esemmu sing penting esemmu Mbak Yanti ayo mesti jane ya padha. Padha to. Cuma ya ngono. Oh ya. Ora ngeso. Ora ngeso. Heeh. Kowe tambah dhewe ya so. Ya so. Oke. Oke, dimasukin ya. Ah. Wah, apa jenengan iki nek bangsa ukara dimasukin enggak seneng to? Masukin. Nek dimasukin ya madhepe ra ono genti. Kene genten. Ya. Oke. Rodok ning iup-iupan ngene ya, Mas. Oke. Oke. Intil-intilmu lho, Mas. Oh, marah-marah ya aku, Mas. Kowe latah meno, wong wedok latah. Astagfirullah. Ya. Ya, nang kene wae ya, Mas. Ya, kene. Apa awake dhewe melu nang kono, Mas? Iso. Darani melu-melu enggak? Heeh, golek nggon dhewe ya. Kreasi dhewe. Sing sepi. Sekarang ya, Mas. Sudah siap. Ya. Bari.
seliramu lah sing manis pancen seliramu kok Mas piye-piye aku ya tetep karo seliramu wae. Alah sing nang omah brengos sing pager kabupaten. Oh, panjenengan ya umur kalah brengos tok. Ya sekali-kali ya sing klimis ngono. Oh, ngono. Oke. Oke. Masukin. Masukin. Ya, sekarang. Oke. Okay. Lah aku tak melu-melu panjenengan. Wah, telatah temenan jane. Terima kasih.